Perwaning Dacara Tropokan Dindi Kacar Kucur apa werdi kang sinandi jroning Dacara Kacar Kucur jejering kakung ya priya ya paring kedah paring buka paring mastra dumateng kang garwa dene panjenenganipun risang pinanganten kakung Raka Mas Bagus David Prasetyo ingkang sampun jumeneng ngasta tilam lampus utawi kloso bangka dene isi arta recet dipun campuri wasa ketos lajeng kasuntak dene pangonipun pinangan putri Roro Ayu Tita Dwi Khalifah dari panjenenganipun pinanganten putri Mawina Dai Sindur utawi Slendang negem datanana kang mrebel kang sawiji wiji mengku pratandha kang jejering garwa ingkang gempinasti tilang ngapi-api lan ugi dari panjenenganipun pinanganten putri kedah nyakapaken anggenipun guna kaya menika ingkang tinampi saking garwanipun